Oke guys, iki dhisik wis persiapan ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Keluarga DC. Masih petang guys, iki masih jam 5 pagi. Persiapan lanjut kocek jagung ya guys. DC tetap beraktivitas kocek jagung. Angger enek ijek enek wong ngakon ngene ya dhisik ijek gaspol. Gaspol guys, alhamdulillah yo bismillah tangane wis mari golek pulean neh. Gaspol ya guys, Mbah Mi wis mangkat. Jek weteng belum jopo, tapi Mbah Mi wis mangkat. Duh, endi metune kono ngene lek pacar kak mulane? Mbaune no kak mulane Mas, kan beda arah nek dhewe-dhewe iki engko balane dhisik iki berpencar guys. Dhisik ya dhewe, nek dhisik iki awor karo Mbah Lani, Mbak Siska sak bojone. Terus adike dhisik awor Mbah Ratemi. Terus sing pat karo Mbak Tun ki awor ning gone Mas Tono. Mbah dik iso berpencar-pencar ki mbah piye. Entuke channel dhewe-dhewe ya guys. Dadine ra iso awor, gak iso kumpul bareng karo kancane. Berpencar lah gak apa-apa. Dhisik kan milih sing cedhak. Nek sing tak kocek iki engko lebih edak guys, lebih cedhak ngono karo sing nggone wong-wong kuwi. Mangkate iki jere kon padang-padang ae ya. Maksudnya iki yo para ngenteni ning kono wong iki engko nek urung broncah ingkung kan urung oleh mulai. Piye Yan? Wis mangkat ngidul. Aku gak iso Mbak nek kon gembreng tak cangking tok niki mbah enek sini mrene tak gendong penak. Aku kan golek slendang kok gone ngono kuwi temo. Iki jagoan deh. Aku ki duwe slendang. Lah iya. Tak dekek nendi, aku nek bengi tak golek ora urung temo kok. Dadi lali. Iya lali. Iki jagoan kae tak nggo gelangsaran malah negor gedang mbek Mbah Ratemi konyas-konyas malah diadak tok tak gendong. Ini tak gawane berenteng. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Mangkat. Duh, berarti sawi mang koetan yo mlaku ngono gek nak bene. Diterno nanda mang, kiter gune pet mang. Heeh. Lah iya, lah aku yo duwe paksu kok. Kono angger. Nendi ngono wis terno kok. Ya Allah, lah kaget aku. Oh alah kok yo roh nek ndaram iki budal. Lah iya kok jrundul ning sikil piye kae? Piye Mbah Se? Alah iya Mbah, wis santai kok omah bar sarapan iki wis. Aku budal wis sarapan piring, Mbah. Loh, lah tiket endi anu motor Siska Mang? Oh ning emper iki. Endi? Loh, lah suli iki suli sapa, Mbah? Lah tiket endi motor Siska Mang? Ya kuburan. Mbah, paling iya. Ya buke sapa ya Mbah? Kok gak diusung-usung. Walah dalan kene iki jeblok kaya ngene iki. Ora tau entuk panas. Piye Mbah Suparti? Kondangane kon kok kene sik. Aku ya diomongi ngono, Dik.
Lah iki engko terus koceke ya apa ya, Mbah? Ya ini urung mulai kocek iki. Apa? Kok nek wis panas ya mbuh lho ya Mbak Siska. Wis panas aku kalah. Jagunge ndesok. Ayo. Lah sing dhuwur kono ya ombu. Mun nek panasan ya dorong-dorong kuwi lah. Mbak Tin mlaku dhewe ngono. Ambek kae. Kae iki sapa? Yo ora ning kene apa kono undangane. Mbek Pak Hendri. Alah mbek bojomo. Lah mbek kae iki kae sapa? Bingung aku. Sekane Wah. sapa nek gubuk. Oh, alah. Samsi pisanan ki lho ning kene. Tape gedang. Samsi teko pisanan ki lho, Bang. Gendang kandhane. Lah kae ngono. Oh, alah kae lho, Bang Lani. Walah ki kok embet ya. Iya. Ki piye? Kondangane ning kene apa? Ning gubuk. Manggone kono gak ning gubuk kuwi lho pojokane ki lho. Ning grumbuleng ku ya. Ayo. Loh lah sing gowo ambeng ya nggek teko ngene kok. Coba Lani segane nang gubuk. Lho kok udan piye Mbah gembel ngene kok Mbah? Gembel ngene kok. Timbang Udan Mbah iki. biasane rek. Biasane deres nek iki paling yo gremes tok ngene lho Mbah iki nding. Iya ya kaya nggone. Lho tapi ngerandu gak udan Mbah. Ngerandu ki garing. Gak udan. Ora usah pulang. Nggih. Broncah ingkung, guys. Kondangan Dek sik. No sapa? No timbel lah. No timbel lah. Isek sok satu. Dek ingi nggone sapa ya? Aku dek iki kocek nggone nganu. Pak Detres. Mukanan berarti. Mukanan. Oh kono. Ayo. Mbak, bleke ditinggal kene, Mbah. Iya lek ngidul kok, Mbak. Iya, yo. Ojo dipiceti tangane. Ben kebuat. Oh, alah Ndang gemen ngene lho. Lho, Gemak-geman aku seminggu laran, Mbak. Bareng ngene lek semen bareng sampean terus gak ora ado, Mbak. Ngono wah, wabuh Mbak padha ae yo nek ngono. Kowe iki lho, pacang nang jerene. Aku abuh ngiwongen gak kena tanggo iki ndek iki, Mbak. Mas aku gak iso melok rong dino iki. Tak gonggone aja entuk jakung pinu. Gak nganggo sarung tangan. Enggak apa. Lah yo lek aku angger do bolong yo entek Mbak ngono iki. Yo nedas ning tangan iki. Mas aku dhewe Mbak ngono iki dadak angger wong yo ngono yo. Lho. Lah kok mblusuk gua Sentono bareng. Iya. Bangunane maju saiki yo. Lambe kok ngono sih, Samsi. Lah iya. Kok ning ngisore dhuwur ning ulone kok. Lho, sing diomong sing ula sing mbah ngono lho, Mbah. Kok iso. Tapi nek gak Samsi yo gak seru. Iya. Nek gubuk gak roy. Iki kok meneng ora meneng ambek aku. Aku dingi nek Gubuke wiji kae lho padha mangan ki lho. Ulo Lah iya. gubuk. Ulo. Sak meter dawa lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dumateng para bapak ingkang sepuh mewah nami ingkang dipunaturi kempal wonten ora rombo paduka slamet. Jeng kula wasrahipun Mbah Jos dan Bapak Jos. Kondangan sik, guys. Wong Jawa aja ninggal Jawane. Bapak malih Mbah Jos yang kang hormati kawitan lan kasan. Hadis ujung sasi wolu tanu pasraipun dinten pitukan kang sajang kepipun dinten kemis pae kan bawan lalu. Pranut pun hormati mugi Gusti Allah taala paduka slamet. Semajen sapa pun. Ingkang sabab malih Mbah Jos yang kang hormati Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdul Abu Bakar Mas Ali. Pranut hormati mugi Gusti Allah taala paduka slamet. Gusti Allah keprabene mewah sak raja kairipun Mbah Jos yang sekalian. Ingkang sabab malih Mbah Jos yang sakalmuka dinten Kemis Paen muga ngempalaken mbok sedih kunjung. Pranut dipun hormati mugi Gusti Allah taala panjenengan keselamatan dinten sedelu awal ngantos akhiripun. Ingkang sabab malih Mbah
badhe tiyang kang ngurmati Nabi Sulaiman dadung ngawuk tepereke sak sokabatipun. Kali hormati ugi Gusti Allah taala punika slametipun rinten saha telu awal ngantos akhiripun. Ingkang sabab malih badhe tiyang kang ngurmati para nabi Yasa pikir saha Nabi Ibrahim. Kang hormati ugi Gusti Allah taala punika slametipun rinten saha dalu. Ingkang sabab malih badhe tiyang kang ngurmati cikal bakal kang bakal badhe anggenipun Gusti. Mugi dipun tepihaken panca-panca rahayu lujeng rinten saha dalu. Ingkang sabab malih badhe tiyang kang ngurmati lan kali joko ingkang dipusuni sahabatipun ngalabarakaken rinten telu awal ngantos akhiripun. Sarene munsah kula ngrasakipun badhe sedherek kang sepuh ingkang ana wonten mriki suni pandonga keslametanipun. Ila qartul Mustafa la Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana betul ya nasana siratal siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala kulli saqafatil alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma antam syakirin dan na'im antam yukafini ma yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa jikal karim wa atini sultanik. Allah wa salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafina wa maulana Muhammadin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Allahumma inna nasasallallahu bitina fil jazat wa suki wa tabatan dal maut wa maqafirtan badal maut. Allahumma usaqatal mundal kisab. Allahumma rabbi sholli sadari wa zamil sana'i yashqal khali. Allahumma rabbana andalana awsana la tabrina lakunna minal qasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma isyati tibu ala musallim alhamdulillahi rabbil alamin. Buka yung anu. Dolan guys, desa iki dolan ning gone Mas Lalimantan. Jawaku kira nganguk Dek Ica. Nganguk Ica kok ndelalae bocah iki istirahat. Anu dibayari Mas Arif. Mergae setengah hari ya, Dek. Dibayari 110 niku perapenaan kowe. Ngene iki lho, wong sarung tangan ki nggone Pak Surek. Nemokno Dek iso. Anu, gak enek. Lah kuwi ngijolo tabung ning ndi? Badhe iki telat marek-marek iki telat bensin iki pom gak enek. Ya mlaku nek kerja ya mlaku ora nek bensin. Piro anu LPG? Lah ya ngono pengertian. Anggere nek LPG kosong iki pokoke Pak Suki gercep. Cepet nang dijolno guys. Soalnya yo HP sedekah bumi barang dadi niki persiapan. Niki mang aku enek 1 jam setengah mbombo sampai aku ning gone Mas Arif. Wis Mas nang bubuk mripate iki abung murah-murah kesel guys. Tak kondang bubuk ngomong. Aku tak nang mantuk. Jawaku ki yo ndolani Ica. Tak anguke cah, bocah ket esuk ning omah kok ora nek bature ngono lho guys, ora nek bature omongan Dinda ya sekolah, desih ya kombaon mantuk jam piro Mas setengah 11 mbok jam 11 teko omah nggih. Jawaku ya teko omah terus adus, bar adus kuwi langsung baturi Ica ngono kok ndelalae aku pas rono. Dek Icane kuwi istirahat, tidur siang yo jebule aku yo terus jagongan karo Mas Ajis, karo Mbah Pomo, karo Mas Arif. Do omong-omongan kok Pak Su dibayari misang. Kerja ki lucu, guys. Kan sing tukang jahit, ku jam 12 ki wis rampung terus do mulih. Lah terus sing kocek ya do mulih kabeh. Lah Pak Su kan harian kerja babat tebon kuwi. Sing Mas Arif ki ngene. Pak Su wis gak sah sampai sore lah Pak Su wis melok mantuk ae ngono lho. Jam 12 sik. Jam setengah 1 teko omah lah dese kaget kena apa masuk angin ngono guys. Urung wayahe mulih dek mulih aku ngono. Langsung tak tututi Pak Su. Jebule sirik. Piye? Pok sirah. Lah wong kowe nek panasen yo ngono ki ya, nggo pok sirah. Angger kakean ngombe mbok giat ae yo siram yo langsung gliyer-gliyer. Wong enak ngene dipoto. Dese Pak Su ngerti ya golek dongsongan lah ya Mas ngono kok ngekrek kerja aku ngono ya.
Wong anu Dek sore iki aku tak melok Mas nek bapak tebon ngono sing ngkrek ya Pak Su dhewe lho Dek ngono. Ya sing sabar ya Le. Momong Pak Su. Oh nek guyu ki nang aku ngono. Wah iya Dek ngono. Kelingan wong lah serah wae. Sing sabar Mas aku ngono. Semende gedek-gedek lah ya ben aku dikirimi foto kowe semende gedek. Kuwi aku wis muser-muser kuwi aku. Wis terus aku mangkat nae terus akeh leren. Wonge ngene, nek fisik Dek ngalahno sampean nek Pak Suki kalah ge nek apa-apane ngono. Cuma gebrakanku ki apa ya ning tangan iki lho, angger tangan ki piye sithik ngono. Nek awakku jene alhamdulillah juga piye-piye. Lah mbok kocek panas kuwentang-kentang lah ngene sawi. Aku ki nglatih angger muni. Lah nek Sampai pisanan. seminggu dene iki ngono. Angger muni pisan pindho. Ya, aku mau diomongi Mas Arif. Nggih. Mbahune lek prike nek sing ape dilong. Ora sing Mbah gak roh pokoke diomongi. Cete kokno Mas aku ngono. Mbahun sing ndi ya. bareng mbon sing enek sawahe kidul kono. Mbah. Jadi ngun pari. Iya. Takone kono. Lah ora sah teko rego sik Ahman iki. Ora mbok tuku nek teko rego lho aku. Lho ngene iki dhuwit ora. Pengen tapi yo jawabku ki ae mbaturi Ica cah Mas aku nek cacah iki urung do balik. Dadak Ica turu. Sing Mas Ajis napa, Ding? Walah wis do mantuk yo wis aku ngono. Ya roh nek Mbah Pomo ki ning omah, Mbah Pomo balik bareng kowe Mas aku nek cah-cah ki jek nunggoni wong nimbang jagung. Dadak wis bar do mulih kabeh yo wis. Wong aku tak mbeni es nang jantane. Wis aku ya wis mbedek. Lah wong iki rek dipoto to ndongsong dipipis ning pojokan gubuk batinku ki. Walah man. Lho Kang Diluk nek terus kowe mulih iki gak ya aku mak plas to. Wong biasane yo angger muser-muser diterno mulih rek. Kamu terus budal naik terus ngantek adan agek Heeh. Lah yo ki mang langsung cek Pak Su nang pekno duit misan lho. Lah opo Mas lah sesuk buka. Budal nah lho nganu dhewe Pak Su sesuk payingan iki pasar iki lho. Aku tak omong aku sak melok sedina. Duwe semayanan wong iki walah iya yo Mas lali aku Mas aku. Ya wis lah kok bayari. Mas aku. Bayari 110. Ya alhamdulillah tak tampani ae. Ya apik jagonge langsung tukulan kuwi kok. Wis wayah ngabuk ya. Iya. Yo apa wis kalong meh separo. Anggitku ki ngene lho Mas mikirku. Bocah iki sedina nang omah dhewe kaya Ica iki mang. Aku ora melok rono. Lho Ica melok rono? Iya. Alah. Yo gak roh ya aku lah pikirku nek aku baratus kok. Wira-wiri bluk njiko panganan. Kemah yo Ica. Jobo nek ngomah aku nek terus nang omah dhewe lah Dinda sekolah. Aku yo kerja. Aku jam 11 mangke tok omah. Tapi aku mangga lah. Rasane wis mutet asli. Mikirku ki nek aku baratus bar gawe es batu bar apa yo tak baturi rono cah aku ngono. Kok sirah iki serak nek di wis meneng ae guys ngrasane wong nek muser-muser ngene. Desih ki yo nganu, guys. Terus setiap rono ngene iki mah lho, aku jagongane nek sak jam setengah lho. Aja kok Mas Arif mripate iki murah-murah wis teklak-tek lho wis ndang. Ndang turu Mas, ndang dinggo turu aku ngono. Iya ya, Dek. Aku tak buk, Dek, ngono. Ya ndang buk aku ngono. Ica yo keselen nok karipan yo keselen. Yo wis aku ngono. Lah itu Kang Jiku panganan, Kang Jiku galon, Kang. Iya, Ndek iki esuk mangke ngene lho. Ica iki tak duduh-duduhno lokasine. Iki panggone sego, bakul sego, iki panggon bakul apa ben Ndek engko nek cara dikongkon kan wis budal dhewe iki wis iso ngono nek cerita ki mang. Cerita karo aku ki lokasine nek bakul sego ki kene, bakul apa nek ape tuku apa-apa kene ngono dadi iki didohno cul esuk ki. Dhek wis paham. Cara dhek iki wegah tuku rak dikongkon ngakon-ngakon ngono. Aku ki kok terus gak rono, kok gak tau ning omahe Mas Lali mantan Dek ngono. Yo aku ki ra ketang setengah jam, sak jam ki yo rono, guys. Cuma ki desih ki arep gawe konten ning kono ki yo piye ngono yo, guys. Yo gak penak aku kok ujug-ujug nyoncongi ngono yo gak. Yo pokoke konten ki yo piye yo, guys. Kadang ki yo rono ki yo, kadang yo ngonten, kadang yo ora.
Lah pokoknya ngonten ya pokoknya keseharianku dhewe, kesibukanku dhewe. Ya kadang kok. Ya kadang kala ki jenenge omahe ya engko aku kadang nyuting ngene, engko ndang ya ora apa-apa sih jane sebenere iki nek aku nggek konten nggone Mas Arif iki ya ora apa-apa. Cuma sing awake dhewe iki lho, sing kok dhisik dhewe iki pikiranku iki ya kaya piye ngono, Guys. Ya ora apa-apa, cuma kok yo pengen berdiri sendiri ngono kae lho, Guys. Dadi nek gak peh terus Ica lagi viral, aku melok-melok apa nek ngarani gebet. Melok gebet wae ku ben viral ngono ki desih babar pisan gak duwe pikiran sing teko Kowe rezeki kuwi. iki ya gampangane ya sak gampangane sithik ati syukuri. Lah ya wis ngono kuwi, Guys. Kok terus desih melok ndesek-ndesek ben melok viral. Babar pisan desih sama sekali enggak punya pikiran seperti itu. Dadine ya wis ngonten yo. Lah, ngonten yo ngonten keluargaku dhewe. Kaya sedina 10 juta, 20 juta ya wong iki ya kurang. Kurang apa nek gak awake dhewe sing mbatesi ta. Iya wis. Ya kala-kala ki ya nggawe konten, ya wis kala-kala ngono kuwi nek nuju aku Ya ora rono. apa-apa, ya kadang kala ya tetep ya sepuh kapan ya ora masalah. Terus aku ndeknane yo ndeke teko bulan cah Ica ketoke teko wis tak dolani. Tak jak omong-omongan yo masalah koyo mak party koyo ngono tak jak omong-omongan, Guys. Wis ngene-ngene mosok cara omongan ngono tak konten kan yo saru. Koyo aku ki sapa, Ica sapa kan yo sing gak penak ki yo desih ngono lho, Guys. Maksudnya iki nek ning nggone Mas Arif iki nek gak paksu omong dhewe kono ki ora tau ngaku. Gak tau nek ngakon paksu nganu ngono yo gak tau, Guys. Wis kene sing melu. Pokoke nek gak paksu sing aku tak melok Mas ngono ki yo koyo Mas Arif koyo Mas Ajis kuwi cara paksu sesuk melok babat paksu melok ngene paksu kuwi gak pernah. Jenenge bocah loro kuwi. Ya kudune iki Mas ngono ki agek. paksu sing ngomong dhewe. Ngono ki ya serba repot. Wong nek ambek paksu ki rugi. Mas Bagus, Mas Ajis kuwi rugi nek ambek paksu ki. Ape ngakon-ngakon ngene sungkan ngono kae lho, Guys. Jadi sungkan nek gak paksu dhewe. Mare wis suwi, Guys, wis berang sasi ora tau melok dadine iki mangke melok ki yo. Panase rek terus ngegiet. Ngegiet paksu gepok sirah kerta BNS. Dadi muser-muser ya jam 1 wis mulai. Ya, yo. Lha bature do mulih kabeh rek gak penek. Lah aku teko ngono. Lho ora ngene, Mas. Urung wayahe mulih rek mbok ulehno kerja harian. Ah ora apa-apa, Ding. Aku ngeti paksu wis mobat mabit. Panasen jere walah. Ora tega paling ngeti. Nek sak esuk mang sak greges. Ya padha ae ya. Wong kocek jagung kuwi ya, mangkane budale peteng ki apa? Nek ijek esuk kuwi klobotan ki demekane ya lemes. Terus tur yo iyup. Dhewe iku lho aku ngrumang krasa. Ya panger panase ter yo mbuh iki kok. Nek wis jam 10 rek kok ngene man legeno. Apa man kempes barang? Iya. Tapi kocek wong e. Kowe entuk piro? 8 men. Lah. Yo aku. Ya aku wis kelenger iki piye aku. Ah iya. Jam 10 Tenan. wis kelenger ki. Wong ki nek gak pernah ning panasan, gak pernah ngono yo tenan, Guys. Yo piye yo, belum pernah merasakan cara panase iki piye yo. Nek panas-panas ning omah di sekeliling rumah ngono tak anggap apa. Nek wis ning ora-ora, nek wis ning baon ki beda neh. Kahanan ning baon karo ning omah wis beda. Nek ning omah kan enek demping-dempingane apa. Lah nek jenenge nek ning baon ki ilak-ilak lho. Sing nandur ya aku sing ngecil. Lah padha ae lah aku bareng enek ula gedhe kae, Dik. Sak urunge lah ya. Sing mulai ngesreng babat mbakari kayak yo kowe kae. Mulai kuwi. Jane nek dilatih iki paling ya 2 dina 3 dina wis mampu. Angger muni sedina 2 dina iki ya sak. Lha paksu lha kowe semaput gak ning kono kuwi kae diulih kae. Itu. Ya sing dul lho. Itu sing ditebu. Aku yo kaget mulai kowe mung jam 1:30 Dik mulai enek apa yo Pur Pakde. Garo yo ngono. Aku wis mak plas ngene ngono kuwi. Ning sik kae ra cek aku.
Oh, cek apa? Babat ngono kok gak yo bakar-bakar ning kono Mas. Bakar-bakar sing kidul, sing ditebu. Gak yo ning kono kuwi ya. Nah, sing bakar kidul. Masuk angin teko omah wis walah ranti doyo tak keworoki gosong kabeh. Ambek sapa? Ambek no. Aku wis mak plas saiki mang lah. Enak. Urung wayahe mulih kena apa iki Aku aku. anggere awakku ora enak ya rujet mulih enak. Gak betah isan. Aku nek puanas ki yo wong-wong ki kocek ki lho Mas, wong-wonge sampe ngene yo. Walah Mbak Seh ngono kae lho, ora walah wong betah puanas kok ngene. Aku betul do leren do turun isor gedang barang kuwi lho. Aku yo nek nganu yo jek nglinik ae ngono, anggere asal aku gak piye-piye. Lah nek pas kok es malah iki. ora, aku nek es iki gak apa-apa Mas, kecuali aku kok panganan. Misale yo puanas kentang-kentang, kok mangan kuwi trimo sego karo mie. Kuwi iki malah wis kaya mbiyor aku, jemborok mbliyur ngono lho, ngeti mie, ngeti anu wis gak kudu mangan. Kok sirah sing kudu Malah kudu mutah. Mbliyur sing kudu kepok muntah. sirah muser-muser ki gak sadar dadine iki wis ngene-ngene. Nek aku ngono kuwi gak Mas, mbliyur-mbliyur ngono kuwi Wong anune kan karaktere beda yo. Nek aku kok panganan, nek pangananku cocok ya ora. Tapi nek pas dikirim mie terus ngombe ae ngono kuwi ning weteng kan koyo mdedet. Majane aku sampe budal nah jane wong wis mari ngono wis tak rangi ngono mikir. Tak employ sego cah iki rada sudo. Njure kon mangan moh kok kowe kok. Wis mangan aku mang cuma bocah-bocah ora. Pak Suki ora mangan lho di ning kono ngono. Aku ku yo mir-mir ae ngono Dik. Marek buah. Gimana aku yang wadis ya bopok sirah iki ngrasane wis. Tak bubuk aku. Kuwi berarti LPG loro nek sini kabeh. Iya. Nggo persiapan iki lho engko nyadran. Nek pas kuwi nang ora enek. Kayak Sini badam iki tuh mantuk tahu. Aku minyak goreng barang wis tak loloni tuku 6 Bensine tak iseni. 6 adah ndekne 7 8 adah. 25 karo Sing 2 literan. Tok wis bensin tok 80. Lah dindak mah tak omongi Din, Mbak Ica nang omah dhewe Din, ngene iki nek kowe nang omah ono Baturi. Lha piye Bu sekolah? Lah sekolah ki lho nang omah setengah jam wis adus budal neh. Mulai engko magrib, engko bar magrib Pak budal neh. Nari, ngono rek kon melok sedekah bumi ndak yo polahe piye. Jagonge kondang wis. Walah mbah liwat ndek nyak ning Palsongo wonge. Walah Gus, jagonge Mas Arif nang ketok nglenas mlonos ngono lho tapi kene wis kadung semayan nggone makmu kanan ngono. 80 kok beda. Apane? Mbah aku iki gak takon. Wong 14. Untuk piro-pirone gak takon.